Dolan me Pak Kadi iki. Golek Ibu Ros. Ati. Selamat Pak Di. Cece nanti Pak Di. Oke. Nyapa, Ce? Kondi. Kondi. Golek Ibu Ros. Digolek Ibu Ros. Golek Ibu Ros. Golek kayu Ce. Bingung. Kalau Pak Kadinya apa jane? Asik napa Pak Di? Pondar Pak Di. Pondar. Masak apa Bek sampean Bek? Icek benda. Cari icek benda. Masak apa Bek sampean Bek? Masak kates. Masak dhewe Bek? Endi Bek ndelok Bek? Oh, tak. Wisan? Belah renek ya? Belas. Bar teko. Dayar teko ya. Pun kalih napa Pak Di? Ya bukai ke atas bukai. Oh, Ada jangan jauh telo. iki cecenya wi. Nyapa, Ce? Nyapa? Nyapa? Itu kok. Nasi wo? Joget to? Dang. Ding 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 ding. Foto? Mahku Mahku? Fan ya? Fan berat. Beduk Bek. Beduk. Lah sore man karo apa Bek? Urung gawe. Pak Kadi tas ke omahku mau. Ayo masak koyok. Ayo masak koyok. Koyok ya apa? Gemak cacang. Ding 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 ding. Tak golek Bek. Ding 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 ding. Juga tak terus. Wes. Ding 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 ding. Golek kayu. Golek kayu. Madak cetok gato lojo bersama artisnya Bu Ros sih. Bek, masak apa? Ampas tahu Ampas tahu. Ya lompong. Penak no. Jangan lompong delok ya. Ini anu enggak ada juga dewo. Ya Bek. Gampang. Beh, tak wangi Bek. Iya lah. Enak ya. Gila masal. Tak lompong nih, Pak. Yuk gesek no. Enak Bek nang Bek. Enak tuh. Iya. Sing golek sapa? Sing golek lompong. Nek ndi Bek jan lompong Bek? Iku lah sawet. Oke Bek lho Bek. Ora sawet. Kaya eneng ini lho. Ya kok masak lho. Enak iki.
Santen iki, Bek. Lalu lontong aku lagi tidak nih Karo kono akeh lemu. Kono. Oh. Gue lah kali nah, ayo tok kali nah. Endi? Kayak Abah Kadi teko Abah Kadi. Abah Kadi jane lompong demen lagi. Empuk Abah ya. Abah. Jane lompong empuk demen sampean. Duduk ini, Bah. Monggo kula persilahkan duduk sejenak. Engko kita jeneng niku. Wis liwat romo. Bukan. Wis liwat e, Bek. Ora lho, man karo apa iku? Awan mau titik. Oh. Enggak sih. Yang mundi. Ini ya. Iya. Rodok burek iki. Mohon maaf videone rodok burek. HP ning ben ganti nggo Bu Rus. Pas disanteni enak Bek. Enak man Bek. Batu artis kita. Artisnya Jawa Timur. Pikiran tak ompon. Wati pa enak wati. Ada kamera lah. No. Nyapo? Kono ngolai mula. Kira masak terong. Ya terong. Kok terong? Ompong. Candit ngenteni luwe wong. Enak, Cak. Mbah Kadi, pripun kabre? Saya. Lah Cece nanti? Wah, kira ngudeg ya. Stay enak Bek. Ora dikecapi Bek nih yo. Santen dikek kecap Oh, enak nih. sing santen Nih, Cece nanti aja tak endane. Cek. Cok nesu Bu. Jadi turu kok. untuk turu Turu Nesu. Wis mateng ngomong. wis mateng sih Jane mateng kon mangan no pikir ah. Kon mana dah? Ono Bek. Ini apa? Wedi yo Bek. Bek sama kok. Siapa? Tak kon mangan kuwi mandek. Nyoba nih Bek. Tidak kaget loh. Iki pikir ame kopi opo Bek kopi ya? Duduk. Loh, duduk ki mau Bek. Bahan-bahan pikir. Tak kira ngombe wedang. Pengen cam wedang Bek? Enggak. Ya. Itu wedi ada ya. Mateng segone. Jadi aku diwedi. jalur Gak diwedi. Jadi kali aja. Kan udah melayu. Wis mateng kok. Jane mateng kok. Jawab Kak Diti om. Ora kowe Bek. wis mateng Telone mateng telone Bek. Cece aduh ini Mas Bit Ndak awiro dadi kok. cang Bek. Bek saya mah. Nyapu sih jero. Nyapu kan? Turu. Bek jane mateng Bek. Bek. bukan Bek kira Kok meneng jajah tek ono Bek. Jajah tek ono Bek. bukan Bek Kak. Anggere didendeni Tito lho. Oh, idene Tito wedi udan. Didendeni anggere. biyen to Bek Nganu Bek dadine yo. jajan Aja mono. Jane mateng lho. Adi wedi kok. Macak opo, macak pocong nih melai sipatku peng. buka iku mari Cek. Ya wis Pak. Pak, Dah wedi kok. tidak ya Ya.
Kejidek. Cek pati tapi paduan ae. Cek mateng no. Jan bukan nggih suthek ngene, Bek. Nyapa? Jajal tak. Kowe ndi tak entan kowe. Ayo. Oh, cek. Malah sandingku ta. Iya tak sandingku. Cek mateng no. Cek. Apa sak maghriban? Yo. Ora maghrib masa maghriban. Bayo. Wilo. Wedi buka oh nyapa to? Lho, wedi to. Tidak. Ya wedi. Ora gelem opo, Bek? Kon mangan. Yo. Bu. Oke. Gula culut ya. Bek tak nyon pamit sik, Bek ya. Jane mateng e. Kowe ora mangan jangane. Kowe tak rene Bek, Bek. Ndi? Iki Wonge? mangan telengi ya malah. Wis mateng. Wis mateng. Jane mateng mangan oh. Lho nyapa, Bek? Nendi mo? Nendi? Mada ih, mau nyapa mo? Ngedeni tito mo. Ih, ngono nyapa mo? Kowe jangan, jane nendi jusuk ilang iki. Banyu. Loh. Jane nendi? Jangan. Hah? Banyu. Lah. Jangan nendi. Kok ganti banyu jangane nendi? Oh, jane tok ning kene to, Pak. Rai lok omong ngene. Nyapa? Ning timbok. Mosok tok ning timbo. Wis balik. Semateng nek ben dipangan Pak Ati. Nyangkik dahar Pak Ati. Nggih. Tak masorin kula nggih. Nggih. Assalamualaikum Pak Kati. Assalamualaikum. Nggih, terima kasih. Peteng suasanane arep maghrib. Balik. Wis masak bae Pak Kati. Bu, taline cepet nih. Masih disponsori sepeda Federal Tanggung nih, Tandalan. Boleh culut ya.